Semokan mawar raras Tobat Ponokawan Bagong wonten dawuh tobat aku ki gumun lho karo kowe gumun sawetara kowe mapan ana ing Taman Sari Negara ing Ngastina lah kok rasaku urip iki kaya kebak seneng atiku pokoke ora iso digambarake kowe iki lagi apa-apa sarwa pinter gawe wedang ya enak banget tobat ora nyono mula kowe ditresnani dening kadangku Yayi Janaka jebul tinemune kowe abdi sing pinter banget mongko kowe resik ya sarwa resik kowe ngepel ya katon jrambahe katon resik kowe ngombahi ya pinter tobat ya menglehmu mepe iki aja pindah-pindah nggon celanaku ilang sing pundi tobat sing kuning karo sing jambon kula sak soalnya kula jajal kok pas ora ngajar nak abdi ning senengane Bagong wonten dawuh ngene kowe tak kandhani nggih pripun kowe rasa bali ning Ngamarta terus kowe dadi abdiku padha wae ning kono batur ning kene batur lah terus karepmu piye ya ora mundhak pangkate apa to metenggung tumenggung apa-apa ora meng abdi ana meng abdi wae kula teng kula karang nek anu ngepel pinter umbah-umbah pinter niku karang teng Madukara niku nek Ndara Sembadra Ndara Srikandi pas mboten purun umbah-umbah kula niku iso ngumbahke kagungane Ndara Janaka tobat iso resik nggih lek munggo sok jan nggon-nggonan nggih manyan genteku niku kudu tak kerepi ndak ngetel iya seneng aku nggih matoban ya kowe piye saiki kowe njaluk apa upama kowe rasa bali nang negara Ngamarta kowe njaluk apa kowe njaluk pangkat apa mesti aku bakal maringi aku kuwi garwa Prameswari negara Ngastina yen kowe kepengin njaluk pangkat apa kok tak aturke sinuwun Prabu Duryudana mboten sah diaturake lah terus kowe njaluk pangkat apa sakniki kula tak takon kalih sampean iya mbok rambutmu ki dikrembiahke wae ngopo to digucir ngono kuwi niki ra iso diuculi karete pun ngenten iki ya wis nek kowe iki bagus nek diuculi nggih mboten apa-apa bagus karo rae gumantung le nyawang iya tobat kowe iki arep elek ning nyenengke ning oke lho wong bagus sing marai mangkel wong bagus sing marai gerus nek cara aku ora butuh bagus uripke butuh seneng yen ana sing iso gawe seneng atine Banowati tobat pengen nyanding selawase urip nah niku kata-kata sing menyanding selawase urip niku mang garis bawahi to ditip ek abang ditip ek kok abang omongane kok ora genah tegese piye kula niku ya duwe gegayuhan ning gegayuhan kula niku ya tak jumbuhke karo kahanan kula niki mung batur kula niki mung Ponokawan iya nggih nek upama kula matur blokano kira-kira pira piye kok pira heeh kira-kira piye ya ora apa-apa kowe bloko aku malah kepenak aku lungguh kowe nampa kapan dadi gunemamu aku luwih cetha nggen nampa gunemamu Bagong yakin iya nan iya ngapusi lho apa ora ngapusi ora aku ki Prameswari ora seneng ngapusi ngene
Iya ya. Iki sing arep diomongke iki apa wong arep omong kok bingung. Ngono ngapa ku jenenge? Upama misale lho. Iya. Kula kalih sampeyan niku kosike to? Misale kula kalih sampeyan niku pit-pitan. Iya ya. Pit-pitan piye kowe iki wong jeneng Prameswari kok pit-pitan? Mboten ora plesatke kok. Tak plesatke dhewe. Mergo bingung lek kula arep omong. Anu napa? Nah. Tek-tek ya. Rasa malang rek. Ngopo kok irunge ndas-ndus? Upama ngene ya apa jenenge diselingi riyen nggih prataruna angujiwa Nek sing dalang tengening laras cek langsung kaya pepundhenmu mau sore kowe arep melu-melu rajegos karo laras wis ra iso kok arep prataruna aku pengen banget iso ono piye nek aku kowe minggat to kowe ketutupan raimu marai kendel aku ngapunten bos rumangsaku saka pelok bem tekan pelok barang kok cek ngono. Luar biasa tenan. Pak Toba. Sapa? Woe dan Cingkara Bala Upata. Piye nek kowe karo aku ngono mau? Piye? Ngono piye? Lho, astane Pak Sukron mau lho. Ngono. Toba. Aku ora weruh. Lah wis gagal iki. Ngene ya. Nun nganu Dewi Banowati. Iya. Kula niki pripun nggih? Sowan mriki niku jane mengajeng neter ketrimaning urip. Neter ki apa? Neter niku kewan cilik mangani kayu. Kae teter. Tetek apa teter? Nyengenges dhewe malah. Kowe engko sik kowe sabar ya, kowe limbuanku soalé ora patek lucu. Oh nggih. Apa ya? Kejaba kula ajeng neter ketrimaning urip kula. Iya, Mergi kula ngimpi. Tobat. Kowe ngimpi apa? Dek malam Jumat kliwon wingi. Sastra kasih Sukra. Anjing Sukra. Sukra kasih Ora ngerti basa kok. tak kira nek sastra kasih. Sukra kasih kula ngimpi. Ngompong ngimpi niku dipitung dadi 3 perkara. Iya apa wae? Siji. Titiyane gandayane puspa tajem. Werdine apa? Arep ngrembug impen dirembug sik werdine apa? Titiyane iki tegese piye? Jame jam pira? Manut. Lho. Ngimpi kok manut. Oh iya Dik. Jam 09.00 tekan jam 12 niku titiyane. Titiyane iki tegese piye? Menurut kula lho niki gandeng niki dalange akeh banget. Mengke ndak kula disalahke niku mung wong ketonto.
Tegese wong ketuntu upamane duwe pepinginan sing ora kasembadan, durung kasembadan niku nganti kegawa wonten ing mimpi titiyane jam 09.00 sampai jam 12. Sabar niku dunia dalam berita. Rolas tekan sak banjure Gandayani. Titiyane Gandayani. Titiyane bener Gandayani. Kuwi jam pira? Jam 12 tekan jam 2. Niku jarene nek wong ora ngimpi wektu jam 12 tekan jam 2 niku jarene mati suri. Niki kok wayangan kok klebon pengamen loro. Matur sembah nuwun, Bapak. Wah, jan. Kae abdi ngendi kae? Nika abdi Ngastina. Menika Abah Kirun kali Abah Sukron. Sela arep pentas ning limbukan, kon sabar sik ya. Nggih. Apa mau mengen Bapak? Impi. Puspa tajem. Itulah ngimpi yang akan menjadi kenyataan. Iya. Kula ngimpi niku. Aduh. Ngopo? Kula diladosi kali anu sapa? Alah. Mula-mula mriki niku jane mung kepengin nyocoke kathok. Lho. Nyocoke kathok piye? Teng ngimpi niku wernane jambon. Terus kula ngenger ngumbahi niku kula pilih jebul ana tenan. Gambare Hello Kitty. Tobat nganti tok sak kuwi to. Heeh. Dikira. Tobat. Lah terus piye? Iki kula ajeng anu. Mbok upama teng ndang ngimpi niku jan ling ngumbahi wong loro. Tobat. Wong loro sapa? Sampeyan kalih kula. Kula sik nguceke, sampeyan nduliti sabun. Kula nguceke, nduliti sabun terus kula cemploke teng bilasan pertama, ember pertama, plung ngoten. Terus kula uceke meleh. Iya. Terus sampeyan sing nganu ngesoki ember kedua kula nganti sak lemepe. Bareng kali kula. Tobat. Ngono kuwi impenmu nggih. Bar niku terus kula nimba. Sampeyan siram. Tobat. Ning nganggo kemben. Iya. Kok tak kon nyopot ra gelem. Hus. Kula grujuki nika wis pokoke mesra. Ateges bareng anu ngimpi niku kula ora iso lali karo sampeyan. Tobat Bagong kowe tak kandhani ya. Kowe tak kandhani ya Bagong. Heeh piye? Kowe ngerti ra? Sadurunge Jumat Kliwon kae dinane apa? Mes, udu. Padha-padhane kliwon. Selasa kliwon. Iya, Anggara Kasih. Heeh, terus aku ki yo ngimpi. Iki ngapa ya? Ora ana apa-apa kok ana abdi digajul raine. Saking gemes kowe iki. Selak kepengin ngerti kata-katane ngimpi napa? Tobat. Impenku nalika semono kaya awake dhewe iki munggah gunung. Udus. Sisi loro. Siji. Ora asik. Aku nek munggah loro ya biasan. Iya.
munggah gunung tekan dhuwur kowe karo aku ki ngawang sesawangan sing endah-endah Bagong. Walah, asli iya. Nang kono kuwi mudune ya bareng. Lah kok mulihe ora ning negara Ngastina. terus Neng omahmu ora coba. Aku ya gelem digawa nang omahmu. Mongko sarwa kuciwa nggonmu ra ya mung kaya ngono kae to. pendopo Iya. ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Ora kaya ngenten iki. Iya. Pokoke ndi sing iso ayo bae pokoke. Iya. Iya Bagong iya. Nalika semono aku terus urip ana ing kono Bagong karo kowe kok katon tentrem ayem nadyan ora kecukupan apa-apane aku yo ngakoni yen aku njaluk apa-apa kok mesti semaya njaluk apa-apa kok mesti semaya ning ati sing wigati ati kuwi seneng rasane. Tetel kae pelak pelak pelak. Ora iso wis. Dewe-dewe pokoke. Wis pokoke nek ora sing spesial anu kene cerdas tenan wis angel. Iya ngono Bagong. Terus keputusane piye iki? Ya piye aku ya manut karo kowe nyatane kowe nang kene sak suwene iki aku ya seneng. Kowe seneng ra manggon nang kene? Seneng. Ora ragas e. Kon ra seneng. Mangan kari mangan, ngombe kari ngombe. Ya mung tidur itu terus le turu sampe nang jero kula ning jaba. Mbok dadekke siji. Tobat. Ning aku tak nanting karo kowe. Nek upama nggon impen ki dadi dadekke tenan piye? Maksudnya ya kene tak kumbane kok sik. Konjur arep dikumbahi ora. Acopot kesisan. Ngawur. Maksude Piye? Iki Banowadis di luar konsep ra masalah. tegese kowe urip karo aku ya nggon impen mau lho Bagong. Asli? Iya. Nan? Tenan. Masuk. Jan-jane nek matamu. Bagong iki apa sapa kok dienggo? Asli? Iya tenan. Wis ke dodo limbuhan. Ayo do limbuhan. Sing apik. Ngaturke apa wigatine bengi iki. Ya Dik ya. Tak topat konjur. Konjur yo Dik yo piye? Lah wis resmi kok. Wong seneng katresnane keplok kudu tangan loro. Ngoten. Aku wis tangan siji, sampean tangan siji. Keplok pluk wis muni. Tegese tresna wis menyambung. Jadi satu. Mula ana tembang sambung menyambung menjadi ngono. Sobat iki kan saben omong-omong kok nyenengake. Nyeneng kaya angel golek wong kaya ngene iki. Engko ning ora karo guyu lho engko mangko. Ucal-ucil. Sobat. Nyenengke. Piyai putri kaya ngene. Heeh, kok. Ora. Urung wis nyasar ta. Ini ngger. Iya. Kae wis mendo seneng-seneng arep janjane nek nganti konangan Ndara Duryudana mbuh kedadiane So banjir getik. Parlingga ya kono nang mburi kono godhok-godhok wedang ora. Sesuk nek bubar terus ora ana apa-apa piye ayo. Ya ngombe-ngombe barang ya ngombe. Kaya coblok apa anane. Weh nek ora dingonokne. Ayo. Arep nembang apa nek, Gong? Anu terus Apa? Rasida terus. Ya wis. Ayo muni no. Nembang apa meneh? Kancane do jarikan kok kowe training. Praktek olahraga, Pak. Hah?
Praktek olahraga. Praktek olahraga. Ora sopan jenenge. Kadan-kadanane ora. Kok dicekel kuwi lho. Biru biru. Semar nek ngentudes ngono kuwi ora kaya kancane. Nek liyane ora ketok nek Semar ki mak blung ngono biru bunter ae lho. Lah ora delokne lho ora. Mata to? Udus. Wah, Gong. Aku ora kebagian. Ya kowe sing kebagian soalé kowe ora tau nang mburine Semar. Nah ora kulino nang mburine Semar wis kulino dintuti dadi kowe kudu entuk bagian. Ya. Aduh. Langsung masuk ngono. Ayo langsung masuk ora. Ya. Do lungguh sing apik. Nggih, Pak. Gareng arep. Wo, kandhane ngayal ora. Sing ragil mburi dhewe, ora cenanangan. Oh, to ya. Kene lho. Iya, iki arep pindah kok. Gaduk-gaduk ora. Mundur ora caket-caket ngene iki. Sing apik. Ha iya, mundur Petro. Lho, kok kowe ngarep meneh? Lho. Gareng ngarep Petro nomor 2. Aku kari dhewe kok aku dadi ngarep. Wong bapak akon mundur, aku ya mundur. Maju. Ha iya. Sini. Wes ngene iki tertib. Ha iya. Kecedan. Loh. Aku rasa pindah. Iya. Aku sing pindah. Iya. Ini ya tole. Waduh ora krungu truk maju. Engko anggere kon mundur lah kamplengi itu. Aku tak omong karo kowe. Mbok omong. Ngomong ora mbayar kok ndadak omong. Menengo ndak rampung-rampung. Meneng. Dek wingi iki aku ngimpi Petro. Alah, ngimpi wae pamer. Impene bapak ora kaya impenmu. Impene bapak ki mesti eneng artine ya, Pak. Yang artinya Gong, ramai-ramai. Yo main mana yo Ben? Wah uncal ki lho kowe. Ya wis. Wah. Muni entuk masa kok senenge ra jamak-jamak. Pikirane berkembang ya. Ha iya. Ora kanyono-nyono lah kok aku ki duwe gawe mantu Petro. Gong, dadak dikon. Men bapak ki marem ki adewe kaget. Oh ya, heeh. Ngimpi apa, Pak? Gong, ngimpi apa, Pak? Aku duwe gawe mantu kok sing tak mantokke iki Bagong. Welo. Gong, welo. Mongko kowe tak kandhani. Pripun, Pak? Bareng tak goleki mantene wedok ki ora ana. Welo. Gong. Welo. Medun. Welo. Kegedean. Iki pralampita apa lah kok atiku ora tentrem, atiku ora penak to, Le. Miat langaning kalangkuan aglar
Aklar pandan moncar tinon lir kekonang kasoran pacaring purnama ing gegono dasari mangsa katiga imohana wenging ujungan cala dereng ngantos paripun sami mbawacana kasaru praptaning Raden Arjuna karya kagiat Lurah Semar Badranaya wau Sang Arjuna esmunya kang kamanungsanira ndara kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den ya Semar ndak tampa pangestu tambanana nggih kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk Ndara ya nolo garing tak tampa kula ngaturaken bakti kula kunjuk Den ya Petruk tak tampa kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk Ndara ya Bagong tak tampa sumengka pengawak Bajra tindakipun sajakipun kaya namung wigatos Den enten apa napa ajeng nganti ingkang abdipun Semar sak anak-anak kula nderekaken Ndara napa dos pundi kula aturi paring dawuh Semar kula aku tak kandha karo kowe ya Semar nggih pripun kok semune rada wigati ora ngira babar pisan lamun dina samengkono salah sawijining anakmu ingkang gawe wiranging para Pandhawa sinten napa Gareng napa Petruk napa Bagong kowe tak kandhani kowe tak jarwani Kakang Semar salah sijining anakmu wani mlebu ning taman Kadilengleng negara Ngastina nggih bang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati apa kaya ngono kuwi patraping Panakawan apa kaya ngono kuwi tumindak sing ora mbebangeri marang asmaning para Pandhawa wah lha niku wis kliwat saka ora becik banget nek carane kaya ngoten niku kula ora sudi duwe anak sing wani tumindak kaya ngoten. Sinten Ndara? Anakmu Bagong. Ganggong. Apa? Kowe iki ngapa ya, Mir? Nata isirahe anake sampeyan ae dhewe. Bagong kowe kok setan kowe. Kok kaya ngono kelakuanmu iblis kowe. Bagong kowe ngisen-isen ki bendara ngisen-isen ki kulawarga. Gong. Sembrono ya sembrono ning ora kaya ngono iki to. Kok banget nek sembrananmu kaya ngono kuwi. Sek. Kok siyek? Ada apa? Aku ora guyu. Ndak meng tok jak sembrono. Ada apa? Kenapa?
Ndaramu tekan kene ngendikake nek kowe tumindak kurang ajar karo ndaramu Banowati. Mir, he. Sapa sing ngomong ngono? Ndaramu Janaka. Gus. Agus. Agus dukul kowe. Ndara Janaka? Piye? Sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku dasare napa? Ampun wonten paring pangandikan sing boten wonten nyatane lho. Niku mboten bener kaya ngoten niku. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Dewi ingkang ngadu arep karo kowe. Malah Koko Prabu mbok gawe wirang. Bagong, aku isin duwe ponokawan kaya kowe. Bebang riasmaning para Pandhawa. Luwung ora ditutke Bagong selawase urip yen to pakartimu kaya ngono. Mangke riyen kula niku teng omah. Ya, Pak. Mbah, Wah. Ya nang ya, ora ngerti. ya terus. Ora ngerti. Kula sing bantu aku siji lho. Kula niku teng omah kali bojo kula, kali anak kula. Ngopo? Ora ngapa-ngapa ora ndek apa-apa kok. Ning kula nang omah. Ora sandadak kowe gawe pawadan sing ora-ora. Kowe manut karo Janaka apa ora? Nek kula manut, Manut tak ajoke ning perdata adil negara Ngamarta. dihukum. Mestine ngono. Nek kula ora manut, Tegese kowe abdi sing ora manut karo Bendara. terus Wajibe aku ing matrapi paukuman karo kowe. aku maneh Ndara Janaka. Kowe tak pateni. Ya trimo mlayu ora salah apa. Piye, Pak? Pripun, Pak? Piye, Pak? Aja meneng wae Ndara Janaka nek wis ngono kae tegele ra jamak-jamak. Engko bakal nek disuduk piye, Pak? Aku ya bingung. Ndaramu lah kok kono ning pancen lupute Bagong wis ora iso diapura. Iki piye ya? Piye tra iki lakon iki tra? Aku dhewe ya ora ngerti. Kowe kok meneng wae? Makler ya aku. Setan ora ana kanan kaya ngene kok isa-isane turu lho. Turu ora ngrembug karo kahanan kok. Dinteni wae nang negara Ngamarta desa kaya. Cilaka iki wis. Iki sing jeneng disebutake ora mangan angkane ning klethos pelok. Apa ke jenenge? Aku sak ngrungokake nganu ae lho wong ngomongke apa jenenge saloka-saloka sing apik ngono lho. Ora mangan angkane gabul pulute. Edan tenan. Wah wis, monggo Ndara Janaka wis nesu karo wong wis ora. Apa jenenge? Apa kerep lali to iki? Pandang bulu. Kowe iki nek ngadani wayang ora guyang-guyu. Marane aku melu guyu. Ora pandang bulu. Kenapa bulu dipandang? Ora mlayu sifat irung. Rekoso urip ulane. Sing jeneng sial ngene iki. Rekae mlayu ngidul bablas jebul segara. Wah, iki nek Ndara Janaka tekan kene, arep mlayu nanti kowe Bagong. Kowe ketemu karo segara, kowe ora bakal nyemplung segara. Nyata manono zlep. Aku lek semelang ki nek ditusuk, ku nek terus dinengke wae ora apa-apa. Nek nganti krise di ngono-ngonoke.
Wah, kena usus lara tenan. Pedhot ususe mati tenan aku. Wes. Piye ya? Saya cedak. Wes. Bangane aku urip ya ming gawe sastra wirang. Nyemplung segara tak ikhlaske patiku. Titip anak-anak ya Nem. Aku pokoke tresno karo kowe. Aku ora iso ninggalke kowe. Hatiku tersentuh Nem. Aku nang kene ora iso pamitan karo kowe, aku arep golek dalane pati. Aku menyawang fotomu. Ning nggon mata wis suwek. Dadi kowe kaya picak. Ora apa-apa Nem, ora apa-apa. Titip anak-anak. Aku tak nyemplung segara golek dalane pati wae. Ning kok nek aku nyemplung tenan. Blung. Pamane lho iku pamane. Terus kok kemambang ning banyu ndul. Ya nek langsung mati, nek dipangan ikan hui. Ikan hiu ndeng kok hui. Ya nek nggon lemangan langsung butuh, nek weteng tok. Ngono. Ora mati lara kena banyu perih. Wah, wis cilaka. Ya nek aku le nyemplung ki kolorku ki kenceng. Nek kena ombak terus copot dhewe. Cokot karo piranha. Letus. Nggo ndas tok. Maksudnya ndasku iki lho. Apa ora lucu? Wong kok tanpa sirah ra ya. Wah, wis janeng ya wis men. Wis bangane ngrekoso nyemplung segara wae aku. Uyut. Untung aku sithik-sithik iso renang. Iki jenenge enggak. Enggak kira bakal kelelep wong sikile ngisor mancal-mancal. Aku nek enggak nek saya kesel mati kesel iki aku. Moko segara jembari ra jama-jama. Setan ki. Wujud. Tak kira iwake. Tak singgol kok ambyar. Dalah. Lah kok ora pangling mula segara hawane panas. Akeh burontaya ing padha sambat-sambat walah kecemplungan Bagong. Kemambang mbuh mati mbuh urip ya tak saute tak ajake ning gisiking samudra.
Meraina sumobang wangaruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara saketer kene dongane engkung ler bowo sing pine panca toking ayamono ki kono wis jati ambruk semene gedene iki lho ndek mata bareng apa iki sing jenengke nganu apa ya kura-kura jagat dewa Bathara weh sanguson sistem ladal se cengengesan Bagong kowe sapa lho ora basa karo ulun oh kowe ulun ulun iki dudu ulun wah satone kowe terus kowe marai bingung iki mau muni kowe takon marang ulun berarti kowe kan jenenge ulun kita ora dong kita jengkulmu mlocot aku Bagong dudu kita ngene Bagong ngono ngene kita tak kandhani ya dundang saiki kita narto kandhani lho kita ki kowe paham wis ngerti nek kita ki aku kowe ulun to iya lah wis dadi yo arep ngomong apa ulun kandhani lho kowe piye to arep ngandani awake dhewe ulun iki dewa dewa iya ulun dewaning samudra wah sing tunggu segara iya kita mbuya ngerti wis ngerti kok sik mboya dikandani kita ngandani mboya berarti kita itu ngerti karo mboya ngapa kok petite tekan sirah barang ulun buyer pripun panjenengan pukulan to iya kene ngerti pukulan sapa pukulun Sang Hyang Baruna lho kok kaya bis rodane endi Bagong wis pokoke nek urung bubar urung ngarep leren lek Banyol iya ulun iki Sang Hyang Bathara Baruna Bagong ulun bakal takon lawan jeneng kita ora ono kita kuwi kowe apa to sababe jeneng kita nganyut tuwa ana ing samudra nganyut tuwa ki apa lalu kepengin golek dalaning pati ora ketemu golek dalaning pati ki angel
Enak golek dalane. Burung. Lagi arep ngono kae diwaya. Kaya do pinter-pinter. Suleken barang dolopi mi. Merga nganu pukulun. Kita sampun mboten saged gesang wonten ing Madyapada. Iya. Amargi kita menika bingung pukulun. Iya, iya. Kita bingung karena kita dipunarani dening Raden Janaka. Kita menika tumindak mboten sae kalian Dewi Banawati. Ya, padahal kita mboten berbuat seperti itu. Iya, Bagong. Nggih, pukulun. Pripun? Sampeyan ra iso gagas lelakon sing dilakoni dening kita menika ta? Mula terus kita golek dalaning pati. Mekaten, pukulun. Ulun ingkang nyelametake lawan jeneng kita. Niki kula malah bungul. Gumun kok bungum. Kula malah gumun, pukulun. Kok dadi kita kok mlebu teng jroning banyu kok mboten iso keplebeken. Saka daya ulun. Oh, pinten bot? Lho. Daya ulun ki kekuatan ulun. Kekuatan ulun sing diparingi marang kita. Iya. Sip. Kita ulun kandhani. Napa pukulun? Bisik-bisik napa seru? Seru wae. Nggih. Napa pukulun? Kita kudu bali marang jagat Padang. Ya nek ana lampune. Wis Bagong wis. Kita kudu bali marang jagat Padang. Tegesan? Tegese Barang pakaryan biyen e. So njuki tegesan aku. Nanging kita aja wujud Bagong. Terus Ulun dandani. elek tak tonyo lho pukulun. Kula gelem didandani ning kudu apik. Mergo kula niki wis elek. Didandani ya elek mau lho. Bakal apik ulun ingkang dandani. Ulun paringi busana. Kita kuwi kok nganggo kathok kolor kaya mengkono. Anu pukulun apa? Kebiasaan. Oh iya. Ulun dandani. Wujud menapa? Manut karo jeneng ulun. Ula. Ora. Menurut kula dandani cara apa? Wis manut karo jeneng ulun, kita ulun paringi tetenger lan ulun paringi pusaka supaya kita bisa mateni Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Weh. Berarti Bagonge loro. Iya. Kita-kita. Kita. Iya. Keparat. Panos maning jajalanan. Gugu karepe dhewe. Dusdruk. Semalane naglagraing bumi. Terus sinten niku sing membol dadi kula pukulun-pukulun. Ulun mboya bakal njlentrehake nanging kita iki kudu nyambut gawe dhewe. Oh iya siap. Sagu, kita ulun dandani. Siap sendika ngestaken dawa. Siap, Kak. Pukulun ampun ngelucu sampeyan niku dewa. Malah siap gerak barang. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi sumimpen talanging kalbu. Pambukaning warana. Bagongan lemet enteng kleru. Wush. Kula wujud napa Kulun? Kita wujud satriya bagus. Tan Prabidu ya Raden Janaka. Mudyar kowe. Angus asik ronda-ronda. Ketemu tak takoni, nyuwun kagungan garwa Mbak dereng. Sing kakung anu bojo kula sampun pejal, langsung tak kedhepi cening.
kita ulun dandani bagus kuwi supaya kita mateni Bagong nang mapan ana negara Ngastina. Kita mlaku tapa ngrame. Aja nggih Sendika. Wah kudu golek tempolong iki. Nggo ngopo? Anggene tapa ngrame ya dombreng. Tapa ngrame iki tetulung marang sak pepadaning urip mongko tanpa pamrih. Sendika. Ulun paringi wujuding pusaka. Menapa Bu Ulun? Arane watu gumuk. Apa? Watu gumuk. Sing cepet, gumuk ngoten. Wegah ulun dewa kok didhawuhi. Niki Bu Ulun. Iya. Kancing gelung. Ora ana, Nggih pun. Sak wae. Iya. Lajeng kita le minggah wonten kayangan pripun ulun? Ulun mapano ing Pethit Ulun. Pethit sing pundi? Pethit iki lho. Iki Pethit. Kula mancik mriku Ulun nuncalke tekan dadaratan. Sendika ngestaken jauh. Lho piye? Piye jengkolmu kowe? Daratane iki kono kok mlayune rono. Tambah jero. Rumangsa ulun kok ming menungsa kaya ngene kok. Mula kita madhep rono. Nggih. Wis tata-tata. Sampun Bu Ulun. Ulun nuncalke. Kita kuwi rung tak paringi jeneng. Oh iya. Lho kok ngerangkul dewa. Lakon kok lali. Ulun paringi tetengel begawan Godo Gitik. Jare bagus. Pendhita ning enom bagus. Ya ora masalah. Begawan Godo Gitik. Wis ulun nuncalke. Nun niki ngestaken dawuh. Sura merata jaya merata imbang yen padha-padha. Sapa sing arep kira-kira memirang karo aku? Tak cedhakane negara Ngastina kaya ngapa kahanan. Janaka kula wonten paring adhawu. Ndak sawang kowe ngoyak-oyak Bagong kasinggihan mekaten. Lah terus Bagong piye? Koko Prabu. Kula sampun boten gadhahi raos kecalan. Bagong lalu mlebet samudra. Lho. Bagong lalu mlebu segara? Inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu. Tumindak tanpa petung
dikandhani karo wong tuwa nanging kowe ora nggugu mara coba sawangen kaca paisan iki Arjuna. Mara gage sawangen kaca paisan iki. Pundi Koko Prabu? Iki to. Gunakno permana jati netra batinmu gunakno sawangen epek-epek pun Kakang. Ing kagyatri sangga pirang rinangkul. Rinangkul kinempit kambit. Dosang reknaning bawana. Panus maring jajalanat katone nyemplung segara jebul malah minggo dalan mapan ning Taman Negara Ngastina kendharat maning Sanuka Bagong. Masake aku aja bayem ya. Inggih. Batu-batu sebabipun menapa? Ora patek doyan. Wis pirang-pirang dina mapan nang kene kok ming kangkung bayem. Padake sapi. Nyun papunten ki Lurah, mangke menawi kersaken menapa-menapa kula kartemtu badhe ngladosi. Iwak lah saora-orane. Nek ora ana iwak ya ngethok sandal jepit kae ra. Digongso lali mamah sakayange batu-batu panjenengan nika kok ngendikane kok mesti sarwa sembrono lho. Kakang Bu kula ingkang sowan Kakang Bu. Dimas Janaka. Inggih. Dimas mboten nginten babar pisan menawi Panakawan kula mbebangri asmanipun para Pandhawa tumindak ingkang mboten sakmestinipun Bagong menungsa sing kaya kowe. Ten dawuh Ndara. Kena ngapa kowe mapan ning Taman Negara Ngastina? Yang-yangan. Aja edan. Mboten edan mang takon to pasangan kula. Kakang Bu, menapa dipun aturaken Bagong mriku leres batu-batu wis ketimbang alpuramu ya Dimas. Yen to satemene atine Banowati saiki wis wutuh tak caosake marang calon guru lakiku, guru matematika. Iki menika badhe kula sembah ingkang badhe kula sungkemi namung ki Lurah Bagong. Nyuwun pangapura ya Dimas. Kakang Bu. Lha kok dados mekaten lampanipun Bagong. Kowe ingkang malih kiblate Kakang Mbok Ayu Banowati. Janaka ora trima. Ditenono aku ing bakal merwasa lawan kowe nadang dialing-alingi Kakang Mbok Ayu Banowati. Aku ing bakal merwasa karo kowe. Wah, ganggu terus bocah. Wah! Ayo. Piye Janaka? Leres. Bagong mapan wonten ing taman. Terus kula mutaken boten purun badhe kula cempalani Koko Prabu. Kula dipun getak Bagong saged kontal saking lebeting taman. Kandhane kok ngeyel kowe kuwi mula aja sok kesusu. Lajeng sakmenika kados pundi? Wis ora usah ndi-ndi. Iki mengko ana pawongan teka ya kuwi bakal gawe padhang kana negara Ngastina. Lan bisa madhangke kananing Nyai Ratu Banowati. Koko Prabu lho derek paduka kanjeng Koko Prabu.
ana pendhita tuwek. Tuwek keklek mlaku kaya wis ora kuat. Rambute brondol sapa? Ora ngawur kowe. Bagus tanpa cacat. Guwaya teja pamulu jenar kaya kencana. Jati kencana. Wong iki sajake rada edan. Edan dengkulmu mlocot lur. Karo ratu kok ngontekke dengkulmu. Kowe iki sapa? Pandhita Klayang kabur kanginan. Mendung ke baraten. Ngendi tibane? Ya kuno ing paman dunungku. Sapa jenengmu? Takon marang kita. Lho, Aku iki takon karo kowe. oh iya nek lali aku wis ora dewa niki. Takon marang aku. Ya, Begawan Gada Githik. melu guyu. Ayo ben gayeng. Gada Githik. Dasar ora nyata. Janaka wonten paring adhawu. Ana pendhita tuwa jenenge Gada Githik. Kowe ora takon sapa jenenge adiku iki? Ora sudi. Ngopo takon? Ora tepung karo sing nang mburimu kuwi. Iki adikku. Adimu sakaremu, kakakmu sakaremu apa peduliku? Wangune sajake kowe mendem rasa ora penak karo adikku. Iya ta? Ketara ora gelem tak tepungke. Tunduk pulpen wae. Cekat-cekat. Iya. Karemu ngomong nyegat aku. Aku arep njaluk tulung. Wah, men biasa. Njaluk tulung jilek biasa. Kata-katane ketok. Kata-katane ketok apik. Ngalem-ngalem ra urung. Nek aku sini sik. Ah. Biasa. Sok seminggu tak balik. Ah. Ora usum ya. Wis kulino ngapusi kok dapusi ora. Aku kok kaya apal to karo guyonane bocah. Ora macam-macam. Urung wansine kok wis dapalke. Sapa iki nyolong rokokku? Aku njaluk tulung karo kowe. Njaluk tulung apa? Ana maling ning negara Ngastina. Mbok dikandhake Rama. Rama sapa? Lho, Rama. Ana maling. Kuwi lah apal tembang barang ketoke kok saya apal aku. Ah, saya wis ngetarani dhewe aku. Kowe ning negara Ngastina nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong ning negara Ngastina, kowe njaluk apa tak turuti. Asli? Tenang. Aku njaluk patine. Wong bagus ning mburimu kuwi. Lho. Iki adikku arep tak njaluk patine. Wis ora iso. Gelem ora? Gelem. Tenan? Heeh. Ngapusi titenono, katutke dosane. Endi menungsane? Ning Taman Kadilengleng. Taman Kadilengleng karo Taman Sari ngendi? Taman Negara Ngastina, cak goblok banget ora. Taman Kadilengleng iki Taman Negara Ngastina karo Taman Sari beda goblok. Isa ya Taman Nyang. Ora. Keterangane iki sing gawe nasibku sengsara. Lho sapa iki? Waduh. Asem suarane padha. Rupane ya padha, suarane padha. Padha wae. Wis edan. Mulane kok uripku ketoyong-toyongane cemplung segara barang. Iki manungsane kowe ora waton bisa ngucap. Wah, jan wis. Ora iso dirasake iki nek carane ngene. Sing ngomong sapa ora ngerti mongko iki disiarke radio. Konco tani. Radione karo ponco petani. Kowe arep ngapa kowe? Kowe wani gawe kisruh negara Ngastina. Kowe sapa? Begawan Gada Githik.
bakal ngrampungi nyawamu. Ah, mati dah aku, mati bareng tak wujudnya. Nek perang cara dalang-dalang biyen ngono kuwi ya Mas. Wis serem banget iki. Esuk-esukan cah-cah do nangis kabeh wis. Ngene iki mbok yakin. Mbok sapa wis to? Bapakku ben. Amu. Kowe esuk-esukan mesti saur-saurane jangan bening. Saiki kok kowe mung jenang. Perbedaane wis akeh banget perbedaane. Iki cerewet bae ngopo to kowe? Sangen-sangenku dhewe kok ngopo? Ucap kacarita. Kemlawi astaning Begawan Gada Githik mendhet pusaka inggih menika Sela Gumuk den tuthukaken wonten mustakanipun Ki Lurah Bagong. Ical wujuding Ki Lurah Bagong nenggih Gandharwa sapu jagat ingkang tenggo ringin kurung negari Ngamarta. Begawan Gada Githik ilang wujude babar Ki Lurah Bagong. Pendhita mau wis Badar Bagong kok melayu. Kresna kok kaget. Lah wong sing jeneng wong kaget ki ora nyono-nyono kok teratapan dhewe kok. Niki sing dadi Bagong. Wah, iki to. Inggih sinuwun. Lah wong kowe iki rak jem sing tunggu ringin kurung negara Ngamarta. Ih, kasinggihan mekanan. Lah ning ngopo? Namung dipun timbali. Gusti Ayu Banowati tuwin dipun dawuh supados mimba wujudipun Bagong. Sik mono, sok meneh. Oh, ndek. Sok meneh ki ora ngono kuwi. Gawe kucem asmane ingsun. Aku ki wis berbuat apa, berbuat becik. Oh, sak penakmu dhewe. Anjur terus piye iki maksude? Jlentrahe crita iki piye maksude? Kowe dadi Bagong ki terus maksude apa nggawa wahyu? Apa nggawa kanugrahan? Apa kepiye ki? Kudune rampung. Wah, kula mboten ngertos menawi niku. Wah, jelas iki. Lakon ra jelas. Wis ora ana kudune kowe nggawa wahyu apa lah, wahyu tetean apa. Ngono kuwi. Oh inggih, kula kemutan. Wah, gawe-gawe iki. Gawe-gawe men supaya ndang rampung. Kula namung dipun dawuhi estunipun Gusti Ayu Banowati anggenipun mekaten menika janjanipun amunan njihaken katresnanipun Prabu Duryudana. Ngono inggih. Ya wis. Tak tampa. Mlebu to, Bagong? Masuk. Ya wis ora apa-apa. Wis kono kowe bali ana ringin kurung. Nyuwun pamit. Ande Bima kang Simonata ngesas mawa lindhu lawan angin Kresna kakangku Werkudara piye? Bagong eleng kono. Sing luput dudu Bagong nanging sejatine ana ingkang memba Bagong. Sapa?
Jem sapu jagat yang mapan ning ringin kulon negara Ngamarta tilas patih Ngendra Prasta biyen. Wah. Koko Prabu. Menapa sampun wis Janaka? Kabeh wis katon padhang ya mung ana sewiji-wijing kudu tok lakoni. Menapa? Kowe njaluk ngapura karo Bagong. Bagong. Nun. Njaluk. Apa iki? Njaluk ngapura. Mboten dados menapa, Ndara? Sedaya menika kedunungan ina lali salah apes intip lan mati. Iya. Sumene nek tumandane ampun ngantos sak kepenake dhewe nggih. Iya. Dipetung tunolan bathine. Nek tuna ya aja didol, nek bathi ya didol bareng-bareng. Ora edan kowe. Iya, kowe ngapura karo aku. Ngapura. Iya, Bab. Semar anakmu isih urip. Wah, Bagong. Petro, anakmu isih Bagong. Gareng adimu isih Kok senengane ora? Kresna, Kresna. Kula wonten dawuh Prabu. Do nendi? Wonten mriki kok Prabu. Nendi? Wonten mriki kok Prabu. Aku lei. Iki menungsane sing nyolong Nyai Ratu Banowati. Mboten, sanes menika. Lho sapa? Ning menika Jem sapu jagat ing tenggoringin karo negari Ngamarta. Lho, Jem sapu jagat. Inggih. Malik Bagong, inggih kok. Lah edan. Tak kung